Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Join Neng Alis yuk. Kita cecewaan. Sayang, apa kau ekonomu? Cerita hatiku mengharap engkau kembali. Cabang lalik jeneng musab kau hatiku. Saat tenang nerang ngepusti isi tresno seliramu. Duku pujani hati nanging kowe orang ngerti. Owe sing tak wanti-wanti malah cepul saiki. Kowe mblencane janji cara sehidup semati nanging apa bukti. Kowe medot tresno ku demi wajoan liyo. Yowe sora pupa insya Allah ku wiso. Lilo nes embat kalis intan instan pun berkata marana urepku. Aku welas no kamas, aku ngesak no aku. Aku nangis nanti metu lo gete-pute. Sayang, apa kau hati ibarat kesepka uis tati pupu nanging tresno iki ora bakal luntur. Satenane aku iki pancen tresno awakmu ora ono liyane. Sing iso dadi penggantimu wis kanggo awakmu. Sing cocok nang atiku nganti atiku jeret atimu ora bakal krungu. Mes ambat kelis cinta instan pun berkata marana urepku. Aku welas no kamas, aku ngesak no aku. Aku nangis nanti metu lo gete-pute. Sayang, apa kau ekrumu? Cerita hatiku hatiku mengharap kowe balik nang jero wati iki. Nanti rambutku putih tangis lu dadi getih. Boyo genang Bali ngelakoni tresno suci. Aku marang seliramu cok raku neng atiku. Aku raiso ngapusi sak tenan neneng ati. Mungkang kau seliramu cintamu tetap abadi selalu.